Bukan. Kon lah jarine wong pinter. Pinter nemen, kambelasen pinter sampean. Kambelasen sampun Pak peda motor ngono ta kon niku. Kok kon niku. Tak badhei, kewan apa sing gak tau mangan? Iya. Kewan kok gak tau mangan? Kewan poso. Kon niku prasamu katiryo ya. Kewan poso barang agama apa? Oh, kon niku. Kewan apa gak tau mangan? Salah. Kewan kuarken. Kan gak mangan pisan. Wedos ngono. Wedos. Nah, operasi no arek iku Operasi. ya. Lek tak kaplok ya yo. Salah. Ya apa? Kaisok katok aku, katok. Kewan apa gak tau mangan? Gak tau mangan. Rungokno irungmu. Ya. Kuping. Kuping Pak Dik. Kuping ya? Kuping. Tak kira irung. Kewan apa gak tau mangan seumur hidup iku nyamuk. Wah, ngawur Pak jaman iku Pak Dik. Ya besar ini. Jenenge nyamuk iku mangan kapanane iku gede ku entek akeh tak gayepuk ngene montrot langsung. Kon niku sendel ngono. Mosok wong nyamuk iku mangan aku. Ya entek kon. Goblik. Nyamuk Iya, iku menghisap. Iya iya. Cerdas. Iya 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 iya. Bener-bener. Kon iki melok gojeng aji gak cerdas kon niku. Kewan apa sing gak tau mangan? Seumur hidup. Saumur hidup gak tau mangan. Nah. Lamuk. Untungmu, iku malah sing tak omong. Dudu liya maneh. Iku nyamuk mau. Iya, lagi. Lamuk. Apa bedane? Cacake ngono ta? Heh, iya cacak. Salah. Tak kaplok konku. Dudu nyamuk. Wah, kewan gak tau mangan seumur hidup. Kewan wetenge senep. Kewan rene tak kerokane ya. Ya. Kan iki apa sih? Wae kewan metu senep barang. Salah. Apa? Kewan apa gak tau mangan? Katok katok. Wah, ngatok-ngatok ae. Kewan apa gak tau mangan iku bebek. Kok iso bebek lho kapanane entek dedek sak pirang-pirang kok. Pantumon maro dedeke dipangan bebek. Gak ono, nyosor. Iya. Nyosor ya. Gak cerdas wadutan iki. Kewan apa sing gak tau mangan? Ayo. Ayo. Bebek. Bebek Iya, salah. Kan nyamuk ya bebek wis. Ayo. Kamu ya bebek salah. Wow. Terus sapa lho Pak Dik? Kewan apa sing gak tau mangan iku babi hutan. Lah kok iso babi hutan iki lho. Nah iki lho. Lha aku dhewe. Pokoknya arek-arek ya cepet bukaan HP-mu nang Play Store download apa? Aci, ojol aci. Iku aja arek Surabaya. Ah, ya. ojol arek Kone, Surabaya. Apa iku jenenge ojek online liyane kon ngerti gak teko-teko wis nang wanci ae. Ah. Ya to, apa menelek kepengin dadi driver? Lho.